Neng ndi wonge? Jarin mau enek sing ngerti nang kolam pemancingan. Kok gak enek? Wong dikongkon dandani kenteng kok malah enak mancing. Gak ngerti nek usum udan apa piye le. Yo cemplon. Dek. Ana apa, Bro? Yo cemplon rene. Lapo malah merene barang kae. Ngene lho, Bos. Aku ora enak yo karo bojoku. Wong sampean ngejak ngomongan pekerjaan kok yo nang kolam pemancingan iki lho. Ini ki nak ngerti bojoku ayo aku darane enak-enakan mancing. Soalnya aku koma mau dikon bedakno kenteng, Bos, karo bojoku. Lah kowe milih kerja apa milih bojo? Yo milih bojo no, Bos. Bojoe nak kanggo kuwi tetep nomor 1, Bos. Dewasan aku kerja, tapi bojoku bedut-bedut, mending aku gak kerja. Ketentraman dalam rumah tangga tak utamakan, Bos, nah aku. Yes, Bos. Sampai tak tunggu nang kene sawetara ya. Oke. Bu, kowe beli aku? Ora, Apa kon bali, Bu? ora, Pak. Nah, aku kon bali tak bali ya, Bu. Ora usah, Pak. Nek sampean cek diurusan ning kene sik lah gak apa-apa. Lah kowe tekan kene lha apa? Goleki embus kucing awake dhewe lho, Pak. Wayah mangan kok kene bali. Oh, ngono to. Ya wis, Pak, tutupno sik, aku tak bali. Ya, Bu. Yes. Piye, Dik? Aman? Burung mesti, Bro. Bojoku iki senengane ngeprank. Kadang ngomong bali ngono kuwi wonge urung bali. Ya terus piye, Dik? Ayo jajal cek wis bali tenan burung. Ya wis ayo, Dik. Bali tenan, Bro. Aman iki. Bali mancing ayo. Ayo, Dik.